Umpama aku duwe donga sing mustajab, dongaku tak nggo ndongakno penguasa supaya penguasa sing zalim dadi apik, sing elek dadi apik, sing asale ora mikir rakyat dadi mikir rakyate. Wa tawalalan dawaaken sapa ba'dun nasi sebagiane menungso lisanahu ing lisane nas alal hajjat ing atase al hajjat. Faqala mongko ngucap sapa ba'du salafi sebagiane ulama salaf, innallaha temen setune Allah iku layan takimu yakti bakal nyiksa sapa Allah al hajjat utawa lil hajjat maring hajjat miman saking wong ta'arrada kang mertelaaken sapa man lahu maring hajat bilisanihi kelawan lisane hajat. Kama yantaqimu kaya nyiksa sapa Allah minal hajat saking hajat liman maring wong zalama kang zalimi sapa hajat hu ing man. Hajat niku sinten? Hajat niku penguasa sing zalim. Benjing Bapak Ibu, hajat niki disiksa karo Allah. Sebab napa? Sebab zalimi rakyate. Pejabat-pejabat sing korupsi niku sok disaksikan rakyatnya. Lisane dawa misoh-misohi hajat. Sebagian ulama salaf dawuh, Gusti Allah niku nyiksa maring hajat saking wong-wong sing mertelakno lisane misoh-misohi hajat, padha karo Gusti Allah nyiksa wong sing hajat zalimi. Utawa ngeten, ana pejabat korup, pejabat zalim, oke. Mestine jenengan rak ndongakno elek, mestine kaya-kaya pantese rak ndongakno elek. Tapi pejabat zalim sing sampean ndongakno elek, dengan sampean mustajab, tapi jenengan boten gadah ganjaran akhirat. Biarkan penguasa yang zalim ini Allah yang menghakiminya, tapi awake ojo sampai dadi wong sing elek ndongakno pejabat zalim nganggo keburukan doa kita. Donga kita pripun? Mulane Imam Nawawi dawuh ngeten. Imam As-Suyuti nggih gadah donga. Kula gadah wiritan jenenge Hizib Nawawi, diwaca saurunge maghrib. Hizib Nawawi niku dikarang oleh Imam Nawawi nalikane piyambake teng penjara. Sehingga Imam Nawawi niku ngarang hizib niki perkara piyambake teng penjara mboten saged wudu. Akhire keranten mboten saged wudu, piyambake wiridan sing disebut hizib Nawawi niku piyambake saged medal. Masa digeruji besi, piyambake saged medal, terus wudu, terus balik teng penjara malih. Ki cara sampean sing duwe wiritan ngono piye model ngene iki nggo apa kira-kira? Dadi ana tembok, ana wesi, diwiritno hizib Nawawi, dhek medal nang wudu salat ning jero penjara. Cara sampean ndang iso sluntas-sluntu ning penjara ngono mek apa sampean? Imam Nawawi mung kepingin piyambake niku wudu. Lah Imam Nawawi ngeten dawuh. Umpama aku duwe donga sing mustajab, padha karo dawuh Imam Suyuti. Umpama aku duwe donga sing mustajab, dongaku tak nggo ndongakno penguasa supaya penguasa sing zalim dadi apik, sing elek dadi apik, sing asale ora mikir rakyat dadi mikir rakyate. Sampeyan umpama duwe donga mustajab kok nggo ndongakno sapa? Nggo nglulutno bojomu supaya iso wayah ngoten. Imam Nawawi mboten, Imam Jalaluddin As-Suyuti mboten. Aku umpama duwe donga mustajab tak enakno sultan supaya sultan iki dadi wong apik. Masya Allah, ndongakno wong apik ya kok abote ngene. Pun kula lajengaken. Ya. Berarti dina iki siji ora oleh para padu, ora oleh bantah-bantahan. Sing nomor loro ora oleh ngelem awake dhewe. Sing nomor telu ora oleh ngelaknati. Sing nomor papat ora oleh ndongakno elek wong liya. Kok abot kabeh.
Ndongakno elek karo ndongakno apik niku gampang pundi? Wonten kiai sing gadah murid niku namung 40 indil perkara napa? 40 niki didongakno mendina luwih enteng. Ana wong duwe majelis taklim muridé mung 40 ndil perkara napa? Ndongakno apik iku luwih gampang. Wong 40 enteng sanggane. Tapi nek ndongakno elek wong sak nggon-nggon ana serengen ndongakno elek. Nek wong Jenegara biasanya kesamber bledek. Muga-muga hatimu kesamber bledek. Nek ning kene biasanya apa? Keterak sepur karo kesamber bledek akeh pundi? Padha wae. Pun aja dilakoni, aja dilakoni. Seburuk apapun orang berbuat kepada kita, kita doakan dengan segala kebaikan. Nek sampean dieleki wong, wales apik. Nek sampean dieleki wong, dongakno sing apik. Sampean dieleki wong, enek wong wedok ngerayah sampean. Jadi Mas Yogi dik mung cerita, ana wong mung senggolan, ceprit ngono tok, takur-takuran, Pak. Wong wedok karo wong wedok simpangan senggolan mendek takur-takuran sampai mancet ning jalan. Apa eleke to saling memaafkan kok kerayah-kerayah. Lah nek sampean deleki wong wedok deleki wong wedok. Dongakno sing apik. Tak dongakno muga-muga bojomu wayah papat ngono. Oh alah kuwi ra apik tapi mangkelno wonge Pak niku Pak. Maksude mboten ngoten. Dongakno apik niku yo dongakno apik kanggo wonge tenan kanthi ati ingkang ikhlas. Ataminu utawi kang kaping 8. Ataminu utawi kang kaping 8 iku almizahu guyonan. Wasukhriyatu lan ngino-ngino wal istihza'u lan geguyu. Binasi kelawan menungso. Fahfat mongko njaga sapa sira lisanaka ing lisan sira minhu saking mizah fil jiddi ing dalem temenan wal hazlilan guyonan. Fa inna mongko sedune mizah iku yuri ku ngilekaken apa mizah ma'al waji ing wajar banyune wajah wa yaskutulan guguraken apa al-mizah al-mahabata ing wibawa wa yastajirulan narik apa mizah al-wahsyata ing gresah wa yudhilan nglarakaken apa mizah al-quluba ing pira-pira ati. Sing nomor 8 bahayanipun lisan inggih punika guyu, guyon, ngenyek, ngino, istihza, menghina orang lain dengan ucapan ngino, baik dalam keadaan serius atau dalam keadaan guyon. Biasane madoni wong niku biasane wayah guyon apa wayah serius biasane? Oh, dasar anake bakul tempe. Sing coke bar dilokke anake bakul tempe. Lah mbokmu apa? Mbakmu bakul luwe. Ya luwe tambah terus, tambah adoh. Ngoten niku mboten angsal. Guyonan-guyonan sing menjatuhkan mboten angsal. Guyonan-guyonan sing ngino tiyang mboten angsal. Guyonan itu dengan cara yang terhormat. Lho Kanjeng Nabi nate guyon Pak Kiai? Nate. Kanjeng Nabi kali Sayyidina Ali nate guyon. Dipun ceritakaken Sayyidina Ali kados kula rambatan karo tiang-tiang ngoten niku rak muter. Sayyidina Ali niku sebelah kirine Kanjeng Nabi, soalnya Sayyidina Ali niku tasik nem. Sing sebelah tengen niku sing sepuh-sepuh. Niku sunai. Dadi umpami jagongan niku sing sepuh-sepuh panggake tengen, sing nem panggake teng kiwa. Sayyidina Ali teng sebelah kirine Kanjeng Nabi. Lah kurma tengah-jenge Sayyidina Ali karo Kanjeng Nabi niku sami. Dadi Sayyidina Ali nek bakdo dahar kurma, kulungsune niku disalap tengah-jenge Kanjeng Nabi. Bakdo dahar kurma, kulungsune disalap tengah-jenge Kanjeng Nabi. Akhirnya sing tengah-jenge Kanjeng Nabi niku kurmane kulungsune kathah. Terus Sayyidina Ali ngaten, Kanjeng Nabi, jenengan dahari kok kuwah tah. Ngono. Lho kok iso Ali? Lah niku kulungsune kok sak monten katahe. Kanjeng Nabi mangsuli, Ali, dalem Kanjeng Nabi. Lah kowe kok gragas. Lah enten apa? Masa kurma kok pangan sak kulungsune. Lah ngarepe mboten enten kulungsune kok. Lho, ngoten niku guyonan-guyonan sing terus masuk Kanjeng Nabi nggih guyonan, tapi mboten menjatuhkan. Lho Kanjeng Nabi digarap ngarepe dikeki kulungsu.
Ciri Sayyidina Ali, mosok Kanjeng Nabi kok dare kata. Lah Kanjeng Nabi yo bales. Lah kowe kok doyan mangan kurma kok sak klungsune. Ini dalam riwayat niku Sayyidina Ali, tapi kathah ingkang nyeritake sahabat Nuaiman. Tapi sing kuwatah riwayat niku napa Sayyidina Ali. Tapi sing paling kathah guyone kali Kanjeng Nabi niku sinten? Sahabat Nuaiman. Guyonan angsal, tapi ojo nyebabke orang lain terhina. Guyonan angsal, tapi ojo sampai nyebabke wong liya merasa mahabbahnya, haibahnya terinjak-injak. Soalnya ngeten. Tiang ingkang guyonan, madoni tiang niku nyebabke wajah keringatnya ini bercucuran, ngempet isin. Kadang iso nyebabke milih geteh. Sebab nyebabke susah, jatuhnya harga diri, sampai sing paling nemen nglarakno ati. Mulane guyonan ya guyonan, tapi ojo sampai nglarakno ati, ngilangke wibawa. Wa utai mizah iku mabdaul lajjat, nggon kawitane para padu, wal ghadabilan muring-muring, wat tasarumi lan pegot-pegotan. Wa yarisulan nukulaken apa mizah al hikda ing unek-unek ala fil kulubi ing dalem ati. Nek ngono fala tumazih mongko aja guyonan sapa sira ahadan ing suwiji. Fa inna mazahaka fa in mazaha mongko lamun to gawe guyonan ka ing sira sapa ahadun wong suwiji. Fa in mazaha mongko lamun to gawe guyonan ka ing sira sapa ahadun wong suwiji. Fala tujib mongko aja jawabi sapa sira ing ahad. Wa a'rid lan mengo sapa sira anhum saking nas hatta yahudu sehingga manjing sapa nas fi haditsin ing dalam omongan ghairihi kang liyane mazah utawa mizah. Bapak Ibu pangapunten, aja sampai kita gawe wong liya gawe guyonan. Soale gawe guyonan iku iso meruntuhkan harga diri, kewibawaan. Dene nek eneng wong liya gawe guyonan kita, meneng aja dibales. Meneng aja dibales, aja digatekke sampai kapan? Sampai dia mengalihkan perhatiannya kepada yang lain. Misalnya ana wong untune gowang. Ana wong untune niku tukul apa 3, 4 ngoten niku prutul. Nek cara kene jenenge apa? Ompong. Ngoten niku digawe guyonan. Ompong-ompong. Nek sing sering niku lho. Kula niku sering niku ati kula berontak estu niku. Ana wong omongane bindeng. Ana wong omongane bindeng. Ketika ada orang itu, sing ning pinggire nek ngomong bindeng. Dibindeng-bindengno. Apa iki dibindeng-bindengno. Lah ngoten niku akhire tiyang sing bindeng niki rak ndiluk mawon. Lah niku sing jenenge mizah. Ngetutno mlakune wong pincang, ngetutno bindenge wong bindeng, ngetutno merongose wong merongos, ngetutno ya menyebabkan harga dirine napa jatuh. Kula nate enten kiai. Kiai niku cara terkenal ngulah ngaleh. Bancaan niku sampai ping 17 sedina misale ngoten. Pangapunten niki ajeng ngaleh niku, pangapunten ajeng ngaleh niku ngoten. Lagi kiai niki rawuh ana sing nyeletuk. Ngaleh teng pundi? Ngoten. Oh, lagi ape jagong? Iki aku ngaleh iki ngono. Lah ngoten niku termasuk napa? Mizah. Jangan ungkit kehormatan orang lain. Jangan ungkit kehormatan orang lain. Niku jenenge mizah. Nyebabno mangkle ati. Nek wong liya gawe guyonan kita, hadapi dengan apa? Diam dan jangan diperhatikan sampai mereka memindahkan dari guyonan yang lain atau pembicaraan yang lain. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kun lan ana sapa sira. Ana iku minal ladzina saking wong akeh idza marru nalikane mlaku sapa alladzina bil lagwi kelawan lagwi. Marru mongko padha mlaku sapa alladzina kiraman kelawan pira-pira kang mulya. Ketika kita sudah terjauh dari apa tulisan iki kula jenengan dadi wong mulya. Bapak Ibu pangapunten. Gusti Allah dawuh wa idza marru, kita harus menjadi golongane ayat sing disebutnya Allah minal ladzina idza marru bil lagwi marru kirama. Ketika kita berjalan di situ ada kemungkaran, ada lagwi, maka berjalanlah dalam keadaan mulia.
nek ana wong ngrasani wong iso belani nek eneng wong diina iso belani carane belani ngoten mboten kudu bales nemen-nemen mboten, jangan hiraukan, alihkan pembicaraan. Lah itu jenenge nalikane ana lagwi kita berjalan dengan keadaan mulia. Fahadi mongko utawi iki kabeh perkara 8 goroh ngrasani unek-unek ala napa malih dik wau mizah napa nek ngarani para padu sak piturute 8 perkara sing diterangno iku mujamiu afatil lisani kang ngumpulaken pira-pira bahayane lisan. Wala yu'inu lan ora manfaati ora migunani ka ing sira alaihi ing atase iku mujamiu afatil lisan wala yu'inu lan ora manfaati ka ing sira alaihi ing atase lisan apa illal uzlatu kejaba uzlah au mulazimatus sumti utawa netepi meneng illa biqadri darurati kejaba kelawan kira-kirane darurat. Bapak Ibu 8 perkara sing kula terangke selama 2 bulan terakhir niki niku kabeh kumpulane bahayane lisan. Berarti kesimpulannya ngeten, kita nek kepingin selamat saka lisan siji ojo kumpul wong jenenge uzlah. Sampai nek kepingin selamat saka bahayane lisan ojo kumpul wong, sering-sering uzlah, sering-sering dewi. Tapi kula mboten saged to Pak Kiai, kula tetep urip bermasyarakat. Nek kula jenengan urip bermasyarakat ya wis meneng, ojo kakean ngomong, kejaba omong sing darurat.